Sandi Mas Bodong duete milih wae. Dewe majiku ini yang piring kayak kesengendang ah edan ya ini mongkoni maka terasan iye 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 babasan ini akan liga susah iwo jas hei nek ngonomi malah wedi aku jondolan rasa jago nah endang korban angke pak debendo Ayo
gondrong bakonan. Iki lho diwe lagu karo buke dhewe. Monggo Pak Dhe Bendul kalih kosun ketemu siramu merong siramu wong ayu cuman telonone taku kowe tansah mesem rasa guyu telonone sasane ade. Wes rusak, wes. Lah aku, mau aku amal. Aduh, aduh, aduh. Tino jipuin yang piring di garis ngendang. Loh, jipuin yang piring kok. Wes. Bar. Pesak nih bu, eh. Bar ya bu ya. Bar. Ambiar lagi, ambiar. Eh, kose, ya. Kose. Iki dilanjut mau apa, mah? Dilanjut mau apa? Apa bu? Ya. Tambah 1 juta ya ora apa-apa. Waduh. Iya. Nah. Se. Piringnya digurep. Mawar kemungkus ya lebokno langsung neng pertelan.
penyanyinya dari situ. Ya itu lempar kartu. Iya. Saya enggak bohong, Pak. Iya. Apaan? Apa? Mawar kemekas. Ojo pales to, Pak. Yo, sawer senano. Sawer senano. Kok seurung kok ewe mama lagi etok-etok e. Atuh tau. Boyo, yeah. Gara-gara bojo lunga. Gara-gara bojone lunga. Seneng kono yo mlayu gara-gara bojoku lunga jaluk pekat dicaluk sastra sastra eh alah yo lo lo le le lo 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 yo gara-gara bojoku urip iki tanpa nalangsa urip ijen tanpa kanca pinawangi nandang rasa bojoku lunga ya yeah telung tak omahku kenceng mobil masak kenceng ladang sawah telung tengah telung tahun bojoku cedai jarene cuti ora gelem tak cedai tak sawang watange gedhi ae kok kepengetan uripku aku kangen kowe payu gara-gara bojoku lunga celok mekas dilati sastra Ora esok, ora sore, mungkin linga
senajan ngungkung suarane apa maneh yen nyawang eseme bebasan sakara matu Allah manis sing manis pancen esemu sugeng ya sugeng masugeng ya Nyawang manis esemu kaya bisa ngeluluh ni hatiku awan bengi ra bisa turu tanca elek aduh genduk wong ayu ayo ayo le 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 ya sugeng.